Esuk tuku mobil sa, kowe mau nge-Grab to? Iya. Beli mobil. Gak mau buat apa? Hah? Gak mau aku. Kenapa? Ya nggak usah, nggak perlu buat apa? Orang disediakan kok. Nggak usah cari, nggak usah. Diani apa? Iya kan dari grup udah ada, itu dimanfaatkan biar ngirit duitnya gitu Pinter, loh. Saiki pinter iki. Iya. Ora kesusu tuku mobil. Ya motor, motor. Motor udah ada. Ora dinggo. Motor tip. Motor tip. Lah numpaki piye nek motor tip ki? Iya. Oh ya tip ya motor ya, Pak. Heeh. Kok kabeh motor ya ning kene? Motor tip. Kayak pesawat ya motor mabur ya. Heeh. Kok iso jenenge motor mabur? Kenapa montore mabur mergane? Padahal pesawat dudu motor. Hah, luweh. Aku so bingung karo basa Jawa. Kok iso bingung karo basa Jawa? Motor mabur ki pesawat ki basa Jawane motor mabur. Oh iya. Arep mabur karo ora iku durusamu. Ya oke lah. Soalnya bentuknya ora kaya motor. Ayo ora kok niku iki jenenge motor mabur basa Jawane. Oh iya. Ngono lho, ora kok motor kok mabur, Pak. Itu kan pesawat. Motornya mana? Wah. Aku mbok profesore pecah ndase. Takoni kaya ngono.